Kula kemutan dawuhipun ulama, as-syabab hum imadul hadir wa amalul mustaqbal. Generasi muda itu adalah pilar pondasi zaman saat ini dan harapan masa yang akan datang. Jadi cah nom, cah cilik wis kaya awake dhewe ngeten niki, wong-wong nom-nom ngeten niki, pondasi pilar zaman saat ini dan harapan masa yang akan datang ya awake dhewe kabeh. Lah nalikane kok dilalah sing seneng ngaji, sing benahi akhlake niku kathah, sing mondok niku kathah. Ketika generasi milenialnya niku kathah sing gadhahi akhlakul karimah, insya Allah semakin hari tiang-tiang niku tambah sae, tambah sae, tambah sae. Lah insya Allah ketika kathah piantun ingkang sae, donya niki bakal didukne barokah kalian Allah Subhanahu wa taala. Keranten Allah Subhanahu wa taala wonten Al-Qur'an sing biasane panjenengan deres nika nggih sampun dawuh. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Jikalau penduduk suatu negeri niku wau beriman, bertakwa dateng Allah Subhanahu wa taala, lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Gusti Allah bakal ngedukne barokah. Didukne barokah kok langite Gusti Allah, kok bumine Gusti Allah ditumbuhne barokah. Lah ketika segala sesuatu yang diturunkan Allah ini banyak keberkahan, insya Allah sing tani yo makmur, sing nopo sing sekolah yo gampang, sing dados pejabat kados Pak Wabub noto program sing sae niki dilalah yo digampangne dan sebagainya. Lah mila awake dhewe kabeh niki kudu semangat nek wis ngomongne pondok pesantren, nek wis ngomongne mencetak generasi penerus bangsa yang berakhlakul karimah. Awake dhewe kudu semangat sak iso-isone awake dhewe. Lah sinergitas yang ada di Kabupaten Blitar niki sudah lumayan luar biasa. Karek terus nyemangati terus. Alhamdulillah Pak Wabu, Pak Bupati semangat dalam kepesantrenan. Mantun niku dilalah kaya tiang-tiang sing kula sebutne wau. Wonten acara kegiatan ngene iki enek sing khidmah, kula niki ne entengan, kabeh melok andil, kabeh melok jariyah, kabeh melok ngalap barokah. Masya Allah. Mugi-mugi Blitar niki tambah barokah. Terus bejo-bejone panjenengan sedaya tiang sepah sing anake iki mang gelem mondok, gelem ngaji. Terus ya bejo-bejone panjenengan sedaya sing dilalah tertarik untuk mondok. Bu, kula tak mondok mawon, kula tak teng pondok mawon. Lho ora sekolah ning anu, kula tak teng pondok mawon. Bejo dadi wong tuwa sing duwe anak santri karo bocah sing ditakdir karo Gusti Allah dadi santri niki wong bejo. Napa kok kula matur nek panjenengan sedaya niku bejo? Karena secara tidak langsung tiang niku nek ditakdir dadi santri itu salah satu tanda nek wong kuwi mang entuk petunjuk saka Allah Subhanahu wa taala. Lho, wong urip niki nek mboten enten petunjuk saking Allah, bingung, Pak. Nyun sewu, semisal kados panjenengan niki mbak-mbak santri diperintah kalih yai, sowano Pak Wabub, Pak Haji Beki, dilalah jenengan dereng pirsa daleme. Dereng pirsa mantun niku didhawuhi, terno undangan ning daleme Pak Wabub, mbak-mbak pengurus. Dilalah mbak-mbak penguruse omahe Lampung kono. Ning kene mondoke jek sak wulan. Iki daleme endi? Poh iso-iso kleru teko omahe Pak Carik. Ngapunten jenengan napa Pak Beki? Dilalah Pak Carik yo ngluwono ae wong nggih ngono. Lho kok mboten biru rambute ngono. Dilalah jenengan yo bingung kok mboten biru. Nggih iki mang tas tak ganti ngono ae. Lho wong nek ra entuk petunjuk niku kan ya bingung nggih napa mboten. Arep kaya Gus Iqdam ngeten iki lho. Ketarane ning Facebook enek wajahe Gus Iqdam, ning ndi enek wajahe Gus Iqdam, bahkan kadang wit nangka iki lho tukul aku. Lho nggih napa mboten? Wit nangka, wit kambil iki lho, prapatan iki lho moro-moro enek rupaku barang iki ning ndi-ndi enek aku wae sampe keluar ning Jawa Tengah ning ndi-ndi. Lah ya iki wit kok biasane tukul. Kambil, biasane tukul nongko, tukul aku iki. Lah, ngoten niku. Niku nek kula ora entuk petunjuk ya bingung. Wis, contoh ora usah angel-angel niki wau. Kula ya bingung niki wau. Lho lho lho. Pasar Gambar kok dibablasne kalih supir kula. Wah, tibakno diliwatne etan. Ternyata supir kula wis entuk petunjuk keng Mas Hafid, wah, arahe liwate mriki, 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 mriki. Lah, ngoten. Tiang niku nek entuk petunjuk akhirnya mlakune penak, cepet. Tapi nek ra entuk petunjuk ya kaya niku wau. Gila, Gus Waza ngutus. Oh, aturana berkat ning daleme Pak Wabub. Jenengan jek bingung. Takok, takok, takok. Padahal kene ning daleme Pak Wabub iki mek gur pirang menit. Nek cara jenengan pirsa kan enak to, ses. Teko wisan. Teko wis berkat diaturne, melaporan sowan, alhamdulillah Yai, Gus, niki tugas sampun clear. Tapi nek ra ngerti mbulet ae. Mubeng sire kon ngeterni Pak Wabub, kleru ning omahku, warek aku. Nggih mboten? Malih sawi iki bocah kula nate gadah santri ngoten niku. Pasar Templek niku kidul kula. Lah, kula iki lali nek cah niku wau anyar, omahe Lampung. Kang, tukokno tempe, karo aku iki pengen jangan bening, iki tak gawani dhuwit, kula gawani dhuwit 50, wis engko blonjo. Teng pundi, Gus? Pasar Templek. Tak enteni sampai luwe kuwi lho, sampai asam lambunge munggah. Jawa kula nggih sarapan, Pak Haji. Bocah kok ora teko-teko ae. Iki ning ndi iki bocah iki? Lah, kok bareng ngene mah bingung. Lah, kowe emang ning ndi to, Kang? Nggih nganu, lah jenengan ngutuse teng pasar. Oh, pesek to pasar ngendi kowe emang? Malah kluweru, tibakno teko Pasar Gambar mriki. Templek iki kidul iki lho, ya Allah. Tapi bareng ngoten kula didukani ibu kula, sing mendo ki sampean. Lah, napa lho, Bu? Lah, kuwi cah anyar. Kuwi ora roh. Kuwi ora roh. Kula wau teng mriku sandingi daleme Pak Haji Beki mriku lho, Gus. Masyaallah. Akhire lah sampai aku ki lho luwe kuwi lho wis dadi kliwat sampai asam lambung munggah iki krana keluwen. Jawa kula gen cepet-cepet wis jangan bening, ndang blonjo, ndang ngadang sarapan. Krana ora entuk petunjuk ya ngono kuwi, mbulet. Lah, wong urip niki nek ora entuk petunjuk ya ngono. Linglung. Niki ora peduli tiyang niku gadah arta napa mboten, sedengan napa mboten, mbuh kuwi wong ngendi, plosok apa ora plosok, wong kuwi uripe ning kutha apa desa, intine pokoke wong niku nek ora entuk petunjuk mesti bingung. Lah, kula wau kok matur nek wong duwe anak santri bejo, ditakdir dadi santri bejo. Bar ngoten kok jenengan gandeng ning kalih petunjuk iki napa to hubungane, Gus? Kula wastani panjenengan niku bejo keranten wong niku nek gelem ngaji, ini salah satu tanda Allah menurunkan petunjuk kepada orang tersebut. Sejalan dengan apa yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wonten surat Al-An'am. Allah Subhanahu wa taala dawuh, "Faman yurid ayyahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam." Sapa wonge sing dikehendaki karo Gusti Allah niku wau pikantuk petunjuk saking Allah Subhanahu wa taala, yasrah sadrahu lil Islam. Wong kuwi mang pengen memahami, lembar dadane, jembar atine untuk mempelajari, memahami, memeluk agama Islam. Nggih kados panjenengan niku wau. Dilalah tamat SD jebret, dilalah tamat SMP, aku tak ning Asyafaatiyah ae. Bu, kula tak ngaji. Dilalah bapake, ibuke ngeterne ning pondok, dilalah bocah kok yo gelem, dilalah kok yo kerasan. Lah, niki sebagai pertanda jenengan pikantuk petunjuk saking Allah Subhanahu wa taala. Loh, napa, Gus, buktine nek pancen entuk petunjuk tenan? Lho, pertama nek awake dhewe ya kudu iman, wong niku wau dawuhe Gusti Allah. Niku wau dawuhe Gusti Allah, "Fa may yurid ayyahdiyahu yasrah sadrahu lil Islam" niku dawuhe Gusti Allah. Kudu iman, ra iman ya bahaya, iso kafir. Nah, itu kudu iman. Tapi nek cara jenengan cocok nek tenanan, wong nek wis ngaji, wis mondok, bar kuwi ning omahe dilalah enek sing ditakdir dadi tani, dilalah ditakdir enek dadi peternak, ditakdir dadi pamong, ditakdir dadi nopo. Nek wis ngaji wong iki tenang. Ora kagetan, ora gumunan, ora nopo, tenang, damai. Mulakno koyok yai-yai ngoten niku pun mondoke katek, tolabul ilmine katek, Masya Allah, istiqomah. Nggih pun enek sing ditakdir wis acarane namung ngimami, ngimami ngaji, ngimami ngaji. Wis ngoten tok, ngoten wis nyaman bahkan sampai akhir hayatnya seperti itu. Tapi wonten nek ora tertarik karo ngaji, atine niku wau dilalah ora dikehendaki kebuka untuk memahami, memeluk agama Islam, nggih enten. Mulakna ayatnya diterusne, "Faman yurid ayyudillahu yaj'al sadrahu dayiqan haraja. Ka'annama yas'adu fis sama." Wong ini karo Gusti Allah dikehendaki sesat, maka hatinya akan sesak, hatinya akan sempit untuk memahami agama Islam. Ka'annama yas'adu fis sama, seakan-akan mendaki ke langitnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi delok wong ngaji ngono kae terus golek apa? Roh cah ndres ngono kae ra gaul, mondok ira gaul dan sebagainya. Tapi buktine kan kaya wong bingung. Kadang piye, FOMO apa, melu-melu apa. Tapi nek santri ini kan tenang to, sakinah tumakninah, wis santai damai, kadang sandale sisian ngono wis pede ae. Ning pasar gambar ya wis kreseke jebol wis tenang ae. Nah, ora bingung, tenang, damai, tatak. Niku nek wong wis dikehendaki ngaji ngoten niku. Dan kula niku syukur kula malih, kula marem. Marem sejine duwe kanca santri malih tambah niku napa? Artinya ketika banyak orang yang ngaji, enek wong sing seneng entah itu apalan Quran, mbuh kuwi mau ngaji kitab kuning dan sebagainya, memahami agama Islam, syariat-syariat Gusti Allah. Berarti ini menjadi pertanda bahwasanya kehancuran umat ini masih lama sekali. Kiamat ini suwi. Halaku ummati fi syai'aini. Hancurnya umatnya Rasulullah itu ketika terjadi dua hal. Yang pertama adalah tarkil ilmi. Nalikane wong wis mulai ninggal ning ilmu. Karo ulama, karo kiai wis mulai ngedoh. Karo pengajian wis mulai ora demen. Mulakno sakdereng niki ning sosmed nika pondok-pondok rodok di sewerangi ngoten niku wis iki apa neh, ya Allah, astagfirullahaladzim, tapi dilalah sujokno ndang redup. Bahaya. Enek santri ngaji jerene iki engko dididik ngene, iki feodalis, iki ngene-ngene. Waduh, lah niku tiyang sing mboten paham. Kuwi ya sing kuwi mang sing napa dikehendaki sesek sempit niku wau. Dadi ya nyawang ora keren ngoten niku. Padahal nek wong niku wis mulai ra ngaji, bahaya. Halaku ummati fi syai'aini tarkil ilmi wa jam'il mal. Hancurnya umatnya Rasulullah itu ketika terjadi dua hal. Wong mulai ninggal ning ilmu, mari kuwi mek gur suwibuk numpuk bondo. Belas ora ngurusi fardu-fardune Allah Subhanahu wa taala. Tapi alhamdulillah teng Tawangrejo niki Masya Allah pondok pesantren kathah. Agnia agnia tiyang sing gadah-gadah kados Pak Wabub ngeten iki alhamdulillah dermawan. Teng pondok mriku bangun madrasah, teng pundi nganu wakaf dan sebagainya, Masya Allah luar biasa. Sinergitase niki pun kompak, NASA sing duwe sound. Sak roh kula ben kula ning Tawangrejo iki ya mesti tampil. Kula teng Mas Hafid niku nggih mesti NASA. Teng pundi mesti NASA. Masya Allah luar biasa. Wis mugi-mugi dari bumi Tawangrejo niki tumbuh generasi penerus bangsa yang berakhlakul karimah, ingkang ahli ilmi wa ahli khair. Amin Allahumma amin. Jadi sak lintune santri niku sebagai pertanda bahwasanya dia itu mendapatkan petunjuk dari Allah. Mari kuwi nek mengutip dawuhipun Kanjeng Nabi, "Mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin," berarti kuwi dadi tandha wong kuwi dikehendaki dadi wong apik, wong soleh, solihah kalian Allah Subhanahu wa taala. Terus ketika orang itu sudah ditakdir dilalah nek tolabul ilmi kok lancar, mari kuwi entuk futuh. Futuh niku napa? Kebuka. Kebuka. Dadi cara jenengan mempelajari nahwu, dilalah kebuka ya iso paham tenan. Belajar fikih, kefutuh, dilalah ya paham tenan. Mari kuwi ya iso ngamalne tenan. Belajar sembarang ilmu-ilmu fan-fan apa saja, niku jenengan kefutuh kok ditakdir duwe ilmu, Masya Allah. Niku luar biasa. Napa kok luar biasa? Sakniki nyuwun sewu, kula tangklet dateng sedaya jamaah niki. Mbuh kuwi sing jamaah ST, wali santri apa santrine dhewe iki kula tangklet. Jenengan pengen duwe anak utawa keturunan munggah derajate napa mboten? Diunggahne derajate karo Gusti Allah lho. Entuk dekengan pusat lho. Lho, munggah derajate niku tafsirane renono, tapi nek ngomongne munggah derajat sing ning estu-estu ning ngarepe Gusti Allah niku ya dadi wong sing takwa. Krana inna akramakum indallahi atqakum. Sak temene wong sing mulya niku ya wong sing takwa dhateng Allah Subhanahu wa taala. Tapi yo enek tafsirane, nalikane dilalah munggah derajate rezekine lancar, akhire iso sedekah. Dilalah munggah derajate kaya Pak Wabup, kaya Pak Lurah, Pak Carik, dadi pejabat, akhirnya dengan wewenangnya bisa tambah bermanfaat kepada orang lain. Munggah derajate dilalah dados kados Gus Faza, saged mucal, ngayomi santri dan sebagainya, iku ya munggah derajate. Wis pokoke iso, suarane apik. Kaya cah solawat, mari kuwi iso ngejak awake karo wong liya nganu, iki ya munggah derajate. Lah wis munggah derajate niku tafsirane kathah. Sing jelas pokoke sing nyedekne dhateng Allah Subhanahu wa taala. Lah sakniki kula tangkleti. Jenengan pengen mboten keluargane jenengan atau keturunane panjenengan diunggahne derajate karo Gusti Allah? Terus jenengan pengen mboten? Dilalah duwe anak, duwe keturunan, atine niku wau lembut. Cara dituturi ngono, cara wong iki lho, cara anak iki lho, diomongi ora gadur. Dikongkoni manut, dinasehati gelem ngrungokne, pengen apa mboten jenengan? Terus pengen apa mboten duwe anak utawa keturunan ditampa karo masyarakat? Ditresnani masyarakat. Dadi anake jenengan mbuh wedok mbuh engko digawa bojone ning lingkungan kuwi ya ketampa, ning ndi-ndi iki mang ya ketampa, mbuh manggon ning mahmi ya ketampa, diworne wong ya ditampa ngoten lho. Lho, ketampa niki ora kok penak lho niku. Angel ketampa niku. Ketampa niku angel banget niku. Lah, ternyata nek jenengan pengen duwe keluarga utawa keturunan diunggahne derajate karo Gusti Allah, duwe keturunan atine lembut, dinasehati penak, diomongi penak, mantun niku dilalah ya iso ngrajani, katakanlah dilalah ditampa wong kathah, digandrungi wong kathah, duwe ati kewelasan sing apik. Lah ternyata kunci dari semua ini adalah ilmu. Wonten kitab Minhajul Muta'alim karyanipun Imam Al-Ghazali niku wonten dawuh saking ulama ahli hikmah. Qolal hukama al ilmu salasatu ahrufin. Jadi ilmu, lafat ilmu itu terdiri dari tiga huruf. Ain, lam, mim. La ain teng mriku fasytiqaqul aini minal iliyin. Fal ainu yajuru sahibahu ilal iliyin. Jadi ain dari lafat ilmu itu dari kata iliyin yang artinya kedudukan yang tinggi, tempat yang tinggi. Yang mana wong niku nek ditakdir kok duwe ilmu, mondok mari kuwi pinter, ngalim, ngajine cetha, kefutuh kaya sing tak aturne niku wau, dilalah kebuka kefutuh. Sing ning omah ibuke nek tahajud ndongakne, "Ya Allah, anak kula mugi-mugi mondok teng Syafaatiyah kasil. Pikantuk ilmu manfaat barokah." Mbah Yai nek ngriyadhoi nggih semangat tenan. Bocahe nek murojaah, matlaah niku ya semangat tenan, mempeng tenan. Akhirnya kefutuh. Lah barokah ilmu. Krana teng mriku enek huruf ain niku. Ain teng mriku nek wonten kitab Minhajul Muta'alim niku wau, dawuhipun ulama ahli hikmah niku saking kata ilin, tempat yang tinggi yang menyebabkan orang yang memiliki ilmu itu akan dinaikkan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala sampai teko kedudukan sing dhuwur. Tapi hasil survei membuktikan leres panjenengan. Wong pancen yo wis enek janjine Gusti Allah sing sering jenengan unek nek diulang PAI guru-gurune panjenengan nika, yarfa'illahul ladina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Gusti Allah bakal ngangkat beberapa derajat orang-orang yang beriman, orang-orang yang berilmu. Di antara panjenengan sedaya niku nek wonge berilmu, beriman niku diunggahne beberapa derajat. Tapi kan tenan. Munggah derajate. Masya Allah, wis kados Yai Fauzi ngeten, bertahun-tahun mondok teng Lirboyo, sakniki Masya Allah, wes alhamdulillah ilmunya bisa dinikmati, dimanfaatkan banyak, malih mutaaddi. Teng anu saged napa niku gadah ngeten materi, ngeten materi, ngeten didamel tiyang kathah. Waduh, wis luar biasa. Santri-santri ini, murid-muridnya akhirnya menjadi paku-paku di kampung-kampungnya. Lah, ini kan luar biasa. Kados panjenengan sakniki jek ngaji deres setoran kalih bunyai, kalih yai, sesuk ning desa-desane niku akhirnya iso ngulang, iso napa, akhirnya mah diajeni, diregani. Lah, ini kan luar biasa diunggahne derajate. Wis kaya kula niku S napa to? Kula niku terakhir pendidikan SMA. Kula mlebu istana niku lho. Presiden iki lho. Ping pindho kula nggih dereng mlebu nggih niki taune Pak Prabowo niki dereng. Urung tau diceluk masalahe. Paling sesuk. Nggih Agustus niki paling. Nggih, kula ben tanggal 1 Agustus teng anu, teng istana riyen. Kula mboten apa kula pangkate apa. Wong sekolah kula SD, SMP, SMA, ST nyel. Dalam S3, S3, ST nyel. Nggih. Niku tau pisan ning istana. Diundang gubernur-gubernur wis tau, Jateng bolak-balik, provinsi bolak-balik. Wis yo ndilalah ae. Ya wis mek ngaji riyen, mek mondok. Teng pondok ya wis kaya jenengan ngeten iki. Kula riyen rembes ning wayah ning pondok rembes. Kuru sakniki wis kuru to, riyen luwih kuru. Ora kopen. Ketok elek ngoten. Kalih Margono ngoten kirang elek kula riyen. Nggih, elek tenan biyen, wis ngene, wis meple ngoten. Tapi tenan kula kemutan langsungan. Wah, ternyata tenan. Golek ngilmu wis pancen ngono kuwi, tapi nek ilmu niku sampe wis mancep tenan, mlebu tenan, kefutuh titik-titik senajan yo urung paham kabeh, masyaallah barokah pancen luar biasa. Sahabatipun Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang pernah didoakan oleh Rasulullah agar menjadi orang yang faham ilmu agama, menjadi orang yang ahli tafsir, takwil, ahli fikih. Ibnu Abbas niku ndawaken, "Dhalaltu taliban fa'azaztu matluban." Kamu boleh hina ketika mencari, tapi kamu akan mulia ketika dicari. Pas golek ngilmu ya angel ngoten niku. Angel tenan. Ngantuk-ngantuk karo maknani. Mari kuwi arep ning kantin kentekan dhuwit, kula riyen ngoten, Pak Ji. Wangsul arep njuk dhuwit urung pinter isin, akhirnya eneke terong tak go terong, kula masak piyambak teng Ploso riyen. Masak, mari kuwi engko urung, engko kancane dapur ngono njaluk, aduh wis ora duwe dhuwit ngene, tapi ya ora oleh, ya ora penak, alah sesuk genti njaluk neh. Terus kula ya kadang mikir sok dadi apa, sok piye. Nggih, mboten ngertos. Mboten nyangka. Mulih kok pondok liwat omahe Pak Haji Beki ngono mek ngowoh. Ki omah apa hotel? Ya ora bakal nyangka baru kenal sing duwe ngoten, baru mlebu metu saiki kaya biasa ngeten iki mboten nyangka. Baru dadi kanca kentel sampai kaya kopi ra kena diudek ngene iki ora ngerti. Lho, mboten nyangka riyen ki wis pokoke mek dilakoni. Ya Allah, ternyata Masya Allah, dhalaltu taliban fa'azaztu matluban. Kamu hina, rekoso jenengan nalikane golek ngilmu niku, tapi mulia ketika kamu dicari. Masya Allah, saat niki wong ngantri jadwal teng griya kula niku dipenging ora kenek. Wis diseneni lho, tak kira nesu lho, balik neh panggan. Sampai pirang-pirang tahun. Sampai ora tau mulih. Kula mulih-mulih mek Senin karo Kemis. Senin karo Kemis ngono ritek teko ngomahi jam 8, jam 7. Ngoten niku, nggih. Ndelik-ndelik wis gek ning ndi diuyel-uyel, apa neh mbok-mbok expired kuwi. Waduh. Wis roh kula ginjal-ginjal ngoten. Wis kula ya ora ngerti. Wis niku berkah, paling nggih berkah. Padahal nek diarani wis pinter nggih dereng. Wah, kalih Yai Fauzi ngoten nggih tasik tebih banget. Jek pengen ngalim neh, pengen sinau malih, pengen. Tapi nggih alhamdulillah niku lho berkahe ngoten niku. Mila kados panjenengan sedaya sakniki mboten usah mikir sesuk dadi apa, sesuk piye, mboten usah mikir. Penting kalih Mbah Yai ndreso, mempengo, ngajiyo, wis dilakoni. Ikhlas, istiqomah lillahi taala, insyaallah panjenengan bakal menjadi orang yang mulia-mulia di masa yang akan datang. Amin Allahumma amin. Terus ibu-ibu ya ora oleh kepeden, dilalah enek jamaah ST. Walah, mboten usah mondok, Gus. Anak kula niku mboten mondok. Wah, jamaah niku pun ngalang-alangi jenengan. Mari jamaah pun wiritan. Duh. Anak sregep ngibadah, tapi kok ora gelem golek ngilmu, ora gelem ngaji. Niku aja bangga sik. Karena ketika dibandingkan dengan orang yang memiliki ilmu, wah, keutamaannya kadohen. Kanjeng Nabi dawuh, "Fadlul alim alal abid kafadli ala adnakum." Keutamaan wong sing duwe ilmu karo wong sing ahli ibadah iki kaya posisine Kanjeng Nabi. Kafadli ala adnakum. Kaya posisine Kanjeng Nabi dari sahabat yang derajatnya paling rendah. Kadohen jek duru wong alim. Mulane teng pondok niku nek karo gurune mustahike masayihe diwarai sungkem. Ngajeni ngilmune niku lho, itu bukan feodalis. Itu bukan doktrin, senes. Ngoten ngerti krana utamane wong sing duwe ilmu niku luar biasa. Luar biasa. Terus enek jamaah ST, "Wah, anak kula niku eman-eman, Gus, nek kula pondokne." Lah niku lho nunggu toko niku lho, nek sing nunggu niki poh laris kliwat lho, Gus. Dijak nyambut gawe niku poh pintere kliwat kan enten Pak Jibiane. Ana anake niku dilalah JSD, pinter nyambut gawe. Akhire ora diniyah, ora TPQ, pondasi agamane klendran kabeh. Mulakno kula niku nek santri ngene mesti rada mbrabak kadang. Kadang wis nek pas nggawa apa ngono tak wehne ngono. Kareh kula ken ndongakne muga-muga anak-anakku sok yo gelem ngaji kaya sampean lho. Lho, angel lho. Mulakno sampai dawuhipun Syekh Muhammad Mutawalli Asy-Sya'rawi niku, solahul abna niku afdal rizki. Anak sing soleh niku rizki sing paling afdal niku. Sik tak runtut niki sik, engko mlejok-mlejok malah bingung. Lah umpamane kaya anak jenengan dilalah kok sregep nyambut gawe, iki wong tua aja keblinger sik lho, tenanan iki. Tenanan iki aja keblinger sik. "Wah, anak kula niku nyambut gawe pinter, Gus. Lah niki mengke nek tak pondokne apa tak kon ngaji eman-eman." Toko niku nek sing nunggu niki, Gus. Toko perancangan niki, toko Brambang niki. Waduh. Luwes sok niki, lami sok. Lambene kaya Pak Sabar MC pusat tok. Umpamane ngoten. Oh, tapi wis mboten usah ngaji-ngajinan, wong pinter golek dhuwit. Lho, eman masa emas anak muda ini tidak akan terulang kembali. Gek nglebokne ilmu ning menungso paling penak nggih umur-umur sak menten ngeten iki. Sak kula wis rada angel, kaya jamaah ST wis rada sepuh ini tambah rada angel neh. Lho, jamaah ST ngeten iki ketarane ning ngrungokne kok mantuk-mantuk guyu. Sesuk isuk takoni mambengi Guse ngomongne apa, pokoke apik. Ya ora? Lali. Tapi nek ning cah cilik iku iki mancep terus. Al ilmu fis sighar kan naqsy alal hajar. Ilmu yang ditanamkan ketika masih kecil ini bagaikan ukiran di atas batu. Angel laline. Mulakno mumpung masa emas ngeten iki aja baru wah disibukne nggih mergawe apa piye, mboten usah, ben golek ngilmu bocah niku wau. Lho Gus, napa wau alasane jenengan kok nek anak kula jek cilik pinter mergawe terus kula ora oleh kepeden, terus anak kula niku panggah kon ngirim ning diniyah, ning TPQ, ning pondok pesantren, napa alasane jenengan? Nek sampai niku mau mek gur duwe dhuwit tok tapi ora duwe benteng ilmu niku bahaya. Keranten wonten ulama dawaken, wonten sahabat dawaken, Ali bin Abi Thalib niku dawaken. Al ilmu khairun minal mal, ilmu kuwi luwih apik daripada bondo. Al ilmu yahrusuk wal malu anta tahrusu. Al ilmu yahrusuk wal malu anta tahrusu. Nek jenengan duwe ilmu, ilmu niku njaga panjenengan. Tapi nek jenengan duwe bondo, bondo sing jenengan jaga. Jadi sing jaga bondo iki malah jenengan. Tapi nek jenengan duwe ilmu, ilmu jaga jenengan. Kula niku nate niki cerita, beberapa waktu datang Jepang niku lho, Pak Haji. Pak Haji badhe nderek keranten pun dados wabup mboten saged. Nate teng Jepang, Yai. Teng Jepang diundang. Lah, akhirnya riyen kan nalikane teng pondok nggih ngoten niku, Yai, wis diulang istinja, diulang napa ngono. Lah, iki gek gunane apa engko wong ning omahe banyu ya akeh, ning ndi teng panggenane awake dhewe iki ya penak to. Wis ngene-ngene, wis wayah diulang apa kan nggih teng fikih ini do hotel ngoten niku to, Yai, biasane sembarang kalir wis disawirne to riyen wayah ning pondok, barang-barang sing angel, sing ketarane ora umum ngoten wis disawirne dan sebagainya. Lah, dhewe kadang ya mbiyen wayah awang-awangen ning pondok. Lah, dilalah kula wekdal teng Jepang ya ngoten. Sujokno tau mondok. Pertama ket masalah panganan. Masalah panganan iki golek panganan teng sing terakhir aku ning Jepang ya, napa Korea? Jepang. Nah, golek panganan kan halal enggak angel, Pak Ji. Lah, dilalah sing kula jak ngono beberapa enek sing garangan ngono ya salah, Gus. Pomo kleru nggih mboten napa-napa. Lah, kayak dhewe sing tau ngaji ngono iki masyaallah jaga. Bae iki mane-mane awakku engko klebon ngene, wong klebon barang haram kok mecah-cah kadang wis watuk-watuk koyo ngene. Lah, iki malah klebon babi, klebon apa, wis mikir neh masalah panganan. Lah, dilalah barno ning Jepang. Ning jeding niku kan ora enek shower niku, Pak Haji. Ora enek ning jeding ora gebyoran kaya awake dhewe ciduk ngene mboten enten. Kadung jebrot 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 nggih nyuwun sewu lho niki ya. Ora enek sing mangan to. Mari kuwi lah kok enek tisu tok, Pak Carik. Budrek. Kelingan. Kelingan nek liyane ngono kancaku ngono apa bingung, "Beh, Gus, niki pripun nganu-anu niki mengke salate pripun?" Kene dilalah wis tau diulang. Istinja. Tok carane piye? Piye sing bener dan sebagainya. Jaga akhire. Wah, iki ketarane awake bingung salat krana iki mang jek nganu, wah, li hurmatil waktu iki ngene ngene. Wis paham, akhirnya terjaga. Sing liyane ora nggawa ilmu wis beyah bae, wis to webas ngono ae jebret, wis ngono wis biyene, wis piye wis najis baru wis masane wis ora salat pirang-pirang dina wis ora salat. Gek dilalah tambah nemen ngono ya ora dikodoki pisan, wis ora mikir. Lah, wong nek duwe ngilmu niku ngilmu sing jaga awake dhewe. Tapi nek jenengan duwe bondo, bondo sing jenengan jaga, leres napa mboten? Contoh ora usah angel-angel ngaji ngeten iki dilalah enek sing kelingan, montore mang rung dilebokne. Momet napa mboten? Duh, kadung teko kene lek ngapling wis kangelan engko dinggeni klambi kae, klambi abang kae. Lah, iki mang montorku iki mang rung tak lebokne. Ki dilalah tanggane rada nggragas gampang nuntun montor. Mikir to. Duwe HP apik ketarane seneng, tapi lho klendran titik nopo mikir to. Kemang ning ndi ngene-ngene. Tapi nek ngilmu, mulakno wong duwe ngilmu kiai-kiai niku nek tenang to. Suwantai, gak gupuh blas. Mlebu mall tenang. Nganu tenang. Nggih, wong duwe ngilmu tenang damai. Ora kaya kae dhewe ngene gopoh kaya kula ngeten iki mboten. Wong duwe ngilmu wis tenang damai. Apa nek iso apal Quran, kancane ya Quran niku. Quran niku iso nyenengne, mumet titik deres, mumet titik deres. Nggih to? Lho, tenanan niku kula niku ya ngalami. Kula niku dilalahan duwe bojo apal Quran. Lah, kula iki ya ngeten iki kadang nek mumet ya kaken cangkem ngeten iki kula. Nah, dene nek mumet ngono kadang kaken cangkem ya makalah hadis ngono gayane ngetokne ayat barang ngono. Ndowale lah aku. Ngono aja sih iki ngene-ngene wis aku rada emosi ngono. Bojoku ya tenang maca Qur'ane. Suwi-suwi aku kesel dhewe gemremen ngono. Nggih, aku kesel omong barang-barang bojoku ndres. Penak ya. Layak kula riyen jek Joko didhawuhi Pak Haji. Sowan kiai sepuh. Wonten Malang mriku didhawuhi. "Anu Gus, griya niku nek wonten Qur'ane niku adem." Niku isyarah ngoten niku kula mboten paham. Pas niku ya jek menduk, tak kira ya Quran ya kaya jenengan, Quran mek kok seleh pogo ora tau kok waca ngono kae. Lah, tibakno maksudnya ternyata gang pirang wulan niku kula entuk bojo apal Quran niku wau. Ayem tenan, tenang, damai. Damai tenan, deres senggol titik meteng, senggol titik meteng. Nggih ta, Pak Haji? Lho iya, wis ngono kuwi. Ora usah bingung. Ilmu njaga panjenengan. Terus bagi wong-wong, "Beh, kula wong abangan. Kula mosok anak kula mondok damel napa, ngeten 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 ngeten." Lho, justru nanti anak panjenengan akan menjadi alarm kebaikan di keluarga panjenengan. Leres napa mboten? "Bu, niku aurat lho, Bu. Bu, mukenane mboten leres. Sing leres ngeten, sing sah ngeten. Pak, niki ngeten, Pak, niki haram, Pak, niki ngeten, Pak." Masya Allah. Oh, kula ngimpekne ngoten niku pengen mengimpikan seperti itu. Wah, engko sawir matlaah karo anake. Damai to. Iki piye? Ngeten. Oh, kiai-kiai sepuh kan ngoten niku biasa. Yugane tasik produktif ngono kadang, wah, yugane debat yo mboten saged, Bah. Niki haram, Bah, niki ngene. Apa jajal? Rujukanmu apa? Ki piye, takbirmu piye? Menarik. Menarik, akhirnya zuriyahnya itu menjadi zuriyah yang thayyibah. Barokah. Sing diomongne ngaji, ngaji, ngaji. Mugi-mugi kula kalian panjenengan sedaya saged pikantuk ilmu ingkang manfaat lan barokah. Terus mari kuwi kula niku wau tasik ain dilanjuti napa mboten? Kewengen apa ora? Heeh. Iki wis lekas anget iki, wis lekas penak iki lambene. Terus nomor loro mari ain, ain ngoten niku. Kan minal iliyin to, ndadekne wong sing duwe ilmu iki mang munggah derajate. Terus del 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 ngoten. Itu tenanan. Tenanan niku. Terus mantun niku, nek mboten percaya terus njenengan tanglet Pak Wabub lho. Kula Masya Allah riyen gitu, Pak Haji, nggih, wis teng pundi-pundi ya, sampai teng Taiwan, teng pundi, Masya Allah dimulyakne wong, diopeni wong, nggih saestu, ya Allah. Masya Allah. Luar biasa. Nggih, mugi-mugi panjenengan sedaya mulya. Wis luwih mulya daripada kula, daripada Pak Haji Beki, mulya, luwih mulya. Amin. Lan nomor kalih mari ain hurufe napa ilmu niku? Lam. Lam menika dipun dawuhaken kalih ulama minal lutfi, dari kata al-lutfi ingkang artosipun kelembutan. Taj'aluhu latifan fid dunya wal akhirah. Dadekne wong sing duwe ngilmu niku wau atine malih lembut. Mulakno kok duwe anak, "Gus, niki anak kula pripun, ketok nurun pake. Ya Allah, anak kula cerewet, ketok nurun mboke." Solusine piye? Ora usah kok ubengne kok golekne dukun, malah klenger engko. Malah mumet kuwi engko. Sowakno kiai, syukur-syukur gelem ngaji. Gak gelem mukim, manggon ngalong, duduk. Baru kayak ngilmu, insya Allah hatinya akan lembut. Iki surveinya ora usah adoh-adoh. Kula niku riyen sakderenge mondok brengkele. Dolanan motor, rono rene, rono rene, rono rene. Wis tenan. Diomongi nggih kula mantuk-mantuk ya wedi karo abahku. Karo ibuku wedi. Mantuk-mantuk tok. Abah miyos pun budal neh. Rek. Goleki Margono. Margono dilalah ya mbombong pisan. "Oke, Abah ra enek, Gus." Budal. Rek ning Bulak numpak motor jentit-jentit ngene. Tiba ora kapok, baleni neh malahan. Mulakno boyok kula kan rada seyek ngeten. Sejokne wis payu rabi. Nggih, nate tiba kula riyen pedan motor ngoten niku. Abah, "Ya Allah, le, kowe iki putune kiai, kowe iki putune Mbah Yai Bat. Aku iki dipilih ngono iki, aku iki beban lho biyen dipilih mbahmu ki dadi mantune. Kowe iki koyo ngono. Kowe iki piye? Aku iki pengen duwe anak ngene." "Wis nggih, Bah, ngapunten, ngapunten." Ati niku kaya ora kegugah. Dilalah istimewane abah kula nggih niku wau. Paham bahwasanya lam itu dari kata al-latif, minal latif. Taj'aluhu latifan fid dunya wal akhirah. Dadekne wong sing duwe ngilmu niku wau akhire atine malih lembut dunyan wa ukhron. Dunya akhirat ini malah atine malah lembut wong sing duwe ilmu niku wau. Dilalah kersane ngalah kula akhire dihapusi kali abah kula. Wis to, Dam. Mondok setahun 2 tahun tok nggih pantes-pantes kabeh dulurmu mondok. Aku mungkin ra isin karo Mbah Yai, nek takoni anakmu sing nomor 4 ke ning ndi? Mondok. Saestu, Mbah, nggih, setahun 2 tahun lho nggih. Nggih, setahun 2 tahun pikiranku beda motor, peleng knalpot. Motor, aku nek apal iki, wekdal niku dihapusi kan ngapalne mriti tasikan kula. Keranten tasik awal, Yai. Wis to, engko nek dol mriti, jaman semonten usum Satria FU, Pak Haji. Wis to, tak tukokne. Wis, mantun niku mriti apal. Kowe nek apal Alfiah, aja meneh nganu. Pentere tak tukokne. Saestu lho nggih, Mbah, panggah ngapusi e. Ora, akhire kula sampai 3 tahun. Niku mondok sing awal. 3 tahun dilalah, kula mawane ra gagas karo kiaiku apa piye, dilalah. Paling hidayah muduk. Moro-moro dikabari ken matehai Mbah Yai kula gerah niku, ati kula ini nuwongso, nuwangis karepe dhewe. Ya Allah, Mbah Yai ku gerah. Uripku kok malah kaya ora tatak. Nuwangis karepe dhewe. Aku ki nyapo? Terus mawane pikiran-pikiran sing beda motor, pikiran nopo arep narget abah kula, balas dendam krana di pondok ini ora enek. Ya Allah. Mulai dikinten ibu kula mari 3 tahun iki boyong. Kula malah pamit mondok ning pondok salaf. Bu, kula tasik goblok, kula pengen mondok ning pondok salaf. Lah nyapa? Jerekmu mbiyen mek gur SMA tok. Wis to, ora apa-apa, saiki kowe pengen piye, sekolah monggo, kuliah monggo. Engko daripada meri karo masmu apa piye? Mboten, Bu, mboten. Pun kula mondok. Wis, tapi nggih pantes-pantes daftar kuliah. Ibu kula ngoten. Nggih pantes-pantes daftar kuliah awakmu, Le. Engko gen ra meri. Ketentuane ku Gusti Allah. Nek ketampa ya alhamdulillah. Wis ketentuane Gusti Allah. Saestu nggih, Bu, nggih. Nggih. Kula pamit daftar ning Malang, sungkem abah kula. Bah, njenengan dongakne mboten ketampi nggih, abah kula mari wiritan, mari salat. Njenengan dongakne mboten ketampi nggih. Amin. Wah, ibu kula duka tukaran wong loro. Piye to, abahe malah dukane ora ketampa iki. Nesu. Wis to, bene gen mangkat. Akhirnya kula daftar napa? Jurusan kedokteran karo nuklir. Gen ora ketampa. Krana kula wis sadar pengen mondok neh kuwi mang, pengen ngaji neh kuwi mang, wis sadar. Niku lho ngenteni hidayah niku 3 tahun. Belas akhirnya apapun yang saya minta urusan duniawi niku blas kula batalne. Kula wis gak sida. Beda motor apa kenapa gak sida, kula tak ngaji mawon. Tak ngaji mawon. Akhirnya terus senajan yo jek goblok titik-titik kan yo mesti krungu ngaos kalih Mbah Yai, maknani, muroti, terus mantun niku setoran sorokan wis. Akhirnya suwi-suwi kan yo ketrembesan barokah. Suwi-suwi niku malih welas. Suwi-suwi malih mikir kalih tiyang sepuh. Suwi-suwi malih mikir tanggung jawab, terus aku ki piye. Lah niku lho, ati malih empuk. Ternyata seperti itu, suwi-suwi malih wedi barang. Aku nek terus koyo ngene iki terus piye? Aku di ngapura Gusti Allah apa ora? Ternyata dawuhipun Imam Ghazali memang ngoten niku. Tsamratul ilmi khasyatullah. Wa riqqatul qalbi. Buah ilmu itu takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Terus ati niku wau malih lembut. Malih ora aneh-aneh. Ora atraksi. Lah niki lho. Nah, mila perlu istiqomah. Kaya panjenengan sakniki nek enek sing ning kene jek ra krasan, jek piye, apa rumangsa bodho apa piye, wis tenang, pokoke nderek terus. Nderek terus, dilakoni terus. Dilakoni terus. Mboten enten ceritane ilmu sing bersanad. Niku wau kula tanglet Gus Fazal niki alumni Sarang. Sanate jelas. Jenengan mboten usah grogi kali pondok-pondok pesantren seketarane mau megah-megah, tapi pengasuhnya, kiainya, sanad keilmuannya tidak jelas dari mana. Lho, niku beda. Nek Gus kiyaine panjenengan ini bersanad ngeten iki berkahe genah. Talang barokah niku nyambung. Wong ngeten iki sakderenge ngucal ngoten niku tawasul jami'i masyaikhina. Sedaya guru-gurune. Lah niki difatihai sedaya, mantun niku wis apa ae. Mulakno kiai-kiai riyen niku kathah sing dados ngajine sing ahli kan cara mediane mboten lengkap kaya sakniki. Sakniki niku layar touchscreen, apa, nggih sepedol, nggih napa. Riyen niku ngaji teng kiai-kiai riyen ngaji, ya Allah, tuku kitab niku. Kula diceritani Mbah Yai sepuh riyen niki pengen ngrokok niku lho. Niki kertase kitab niki lho disuwek. Ngaji niku nggih papir sing mburi dhewe sing renek tulisane suwek. Rekoso tenan. Tuku kitab kangelan. Lah sakniki lho kitab kadang enek sing nukokne, Quran enek sing nukokne ngene-ngene. Sakniki serba penak. Bodoh tenan nek bar ngono ora kok semangat iki jan bodoh tenan, eman-eman. Nggih. Mulane kudu semangat saestu. Riyen niku ngajine malah rekoso tapi kok kathah sing dados iki napa? Keranten barokah luar biasa. Lah uwong nek gelem mondok ning pondoke Ahli Sunnah wal Jamaah, iki barokahe gede banget. Karena tidak hanya ngaji di situ, ditirakati. Terus jenengan ora usah grogi ngeten iki. Walaupun wau pondoke jek sederhana, enten napa, enten sing matur kurang lokal napa-napa biasa. Nggih ngeten iki pondok niku sing leres. Pondok itu bukan tempat enak-enakan, bermewah-mewahan, tempat tirakat, riyadhah. Tempat enak-enakan niku ya ning omah. Ngoten, wis turune uwel-uwelan, tumpuk-tumpukan. Kula riyen ya ngono. Tungkake kanca kula ning cangkem kula, ngono wis biasa. Tangi subuh ngono moro-moro iki tungkak, iki apa, ngono wis biasa. Ngoten niku. Tapi nggih alhamdulillah, barokah turu ning gotakan pondok ngoten niku masyaallah luar biasa. Nikmate luar biasa ngoten niku. Nggih ngeten iki kula raos niku kathah banget lah hikmahe. Nek cerita sampai subuh engko critakne pondok iki. Man izdada ilman walam yazdad riqotan, sapa wonge sing ngaku ilmune tambah tapi kelembutan hatinya tidak bertambah. Ilmune tuambah mungguh dheke. Aku ngalim, aku pinter tapi malah tegonan, kejem. Ora manut karo wong tuane. Ora duwe watak birrul waliden. Ora apik karo tanggane, ora apik karo dulure. Wah, fa innahu yadaba'adu minallah. Maka sesungguhnya dia itu adalah orang yang jauh dengan Allah Subhanahu wa taala. Niku dawuh Sofyan bin Uyainah niku. Mulakno uwong nek ilmune pancen mlebu tenan, insyaallah atine lembut. Mulakno mbah-mbah sepuh kados Mbah Dardiri niku nek kalem, "Ngapunten Gus, kula mengke mboten minggah. Niki mboten sekeca." "Oh nggih Yai, pun jenengan teng ngandhap mawon. Mboten sekeca, mengke putra mawon Gus." Ya, lembut. Ora gradakan kaya Margono ngono grodok. Grodok ngono ae ya toh. Margono teko juk, "Niki sotone pundi niki? Mboten enten niki sotone," ngono ya toh. Wis langsung emosi ngono. Arep betutut ngono mboten. Wis alus ngoten niku. Pun mari lam hurufe napa? Mim. Wis enteng-entengan ngeten niki men abot-abot ngajine kali Yai Fauzi mawon. Wal mimu minal mulki. Kula wau kan matur, jenengan pengen ora duwe anak ketompo, ditresnani wong akeh, pengen kabeh ngoten to. Yen ya pengen to nek mulih iki ditampa masyarakat, pengen to. Lah uwong nek duwe ilmu wal mimu minal mulki. Mim teng mriku dari kata al mulki. Ingkang artosipun kerajaan. Taj'aluhu malikan al khalqi. Dadosaken tiyang ingkang gadhahi ilmu nika sebagai raja di atas para makhluk. Wong kuwi malih kajen. Menjadi raja di atas para makhluk. Wong kuwi malih dadi tokoh, dingge rujukan, dingge panutan dan sebagainya. Lah niki lho. Niku barokah ngilmu ngoten niku. Lah sakniki uwong niku kathah sing salah paham, pengen mulya lewat jalur di luar ilmu. Lah niki akhirnya ya kecelik karepe dhewe, mumet karepe dhewe. Mila insyaallah nek jenengan pun demen kalih ngilmu, demen kalih tiyang ngaji, insyaallah luar biasa. Bahkan dawan riwayat-riwayat lain niku banyak. Kados dawuhipun Kanjeng Nabi, idza madha alal mukmin arba'una sobahan walam yujalisil ulama qasa qalbuhu. Nalikane jenengan ora awal karo kiai sampai 40 dina, maka berpotensi yang pertama apa? Qasa qalbu, atine atos. Atine mati, dinasehati ra kenek, dituturi ra kenek, direm ra kenek, diomongi ora kenek. Sing paling bahaya malih napa? Wajasara al kabair, gampang lakoni dosa gedhe. Zina dianggap biasa, apa dianggap biasa. Masya Allah, naudzubillah min dzalik. Mila Masya Allah, kaya panjenengan sing dadi santri Syafaatiyah niki Masya Allah. Saya yakin kamu akan menjadi produk langka di masa yang akan datang. Lah, barang biasane nek langka, kuwi regane larang. Regane larang. Aku mbiyene pengen golek bojo sing. Cetha-cetha Qur'ane ndadak nyuluh-nyuluh teko Kediri kono. Lah nggih, nek ngene kan wong Blitar iki ora bingung ngono kuwi. Kaya badol barang ngene, golek-golek bojo ngono ora bingung, Dol. Nasibmu jek jelas, Dol. Apa golek kok kene, Dol, awakmu? Lah kae lho, enek sing gelem lho, Dol. Karek beda keyakinan apa ora? Engko kene yakin gelem, kono wegah. Lah. Wis pokoke ngilmui ngoten niku ngilmui, wis mboten usah kathah-kathah, penting kan kula dugi ngoten to. Penting kula dugi, tapi pokoke jenengan kudu demen. Ayo dikampanyene pondok pesantren, dikampanyekne. Aja gelem kalah ede karo sosial media sing gempuri pondok ngene-ngene lho. Wong-wong iki kan ngene to, ora ngerti. Dadi wong-wong sing ora ngerti pondok iki kadang ngene lho. Wah, sungkem-sungkem, wong padha menungsane lho. Kuwi ora masalah menungsane. Ngurmati ngilmune kuwi lho. Ngurmati ngilmune. Wah, nek kiai kok deprok ngene iki feodalis ngene. Ah, ora paham kok. Lho. Kan wong golek ngilmu itu tujuane gen dadi wong takwa to. Takwa iki maknane apa to? Wonten kitab Al-Mabadiul Falahiyah, takwa niku tak teng mriku tawaduk. Wong nek pancen takwa tenan, tawaduk. Sungkem. Ya munduk, enek wong sepuh ya ngene, ya nyuwun sewu. Tawaduk. Lah sing iso didik ngono iki apa? Pondok pesantren. Pondok pesantren itu tidak hanya mengajari ngaji, maring ilmu tidak, tapi membentuk karakter. Oh, enek tamu ngaturi ngene, daran. Nyun sewu. Mulakno nek pomo ning pasar gambar ngene iki, dilalah kok enek wong wedok, kuwi cah pondokan apa ora kan seje mesian. Ket kok mlakune, ket kok bentuke, ya ora? Seje. Wah, nek ora santri dilalah numpak motor ngono rada nduwegek ngono kae. Boyoke disangkal putung ngono kae. Ya ora? Dilalah nek santri ngono takoni, "Tumbas napa, Mbak?" Oh, sing nakoni dilalah lanang rada bagus ngono karo nduwingkluk njaga pandangan. Ya ora? Dilalah sing ora santri ngono, malah ngene. Enek aku karo Pak Haji Beki ngono, napa Pak Haji, napa Pak Wabub. Sing ditawakne iki malah liya. Dilalah malah glowing glowing ngono kae. Wah, malah wajahe koyo meja karambol. Ya ora? Eh? Iki tenanan. Iki ora syukur omong, gaya kula ya ngene iki kaya ngawut ngene, tapi ya tenanan, tapi ngono kuwi. Tapi nek cah pondok ngono njaga, nggih lho. Aku kula malah kelingan Pak Haji. Kula pertama dicethukne bojo kula, dadi H-7 hari niku kula dipanggihne Yai. Kalih sederek, kalih Abah Son dijak teng ketos niku dipanggihne. Bojo kula niki tenanan niki, mboten ngapusi, sumpah tenan aku. Iki tak critani, cah wedok-wedok iki ya gen akhlake apik tenan. Niku saestu niku. Kula kan penasaran, demo kula kalih Pak Lik, kalih Abah Son kula demo. Bah. Kula niku dereng ngerti calon bojo kula. Lho, golek ana Facebooke, golek ana, Mas, golek ana. Kalih Guson, kalih Abah Son. Golek ana Facebooke. Lah kula padosi Facebooke niki lho, Bah. Gambare geger tok. Hei, bojo kula iki foto profile niku mek boyok tok ngoten lho. Wonge numpak ETV apa-apa ngene mboten enten wajahe. Dadi mek boyok tok. Lah kula ora ngerti, gek arep rabi ora ngerti wajahe bojone niku pripun niki aku ngono. Wis to ora apa-apa, wis to manukmu ngadeg engko ngono. Pak Lek kula is guyonane mantenan ngoten niku lho, ngapunten Yai. Ngapunten, guyonane ngono kuwi guyonane sik sepurane, mohon maaf, mohon maaf. Iki kebablasan memang disekiptit ngono. Ya. Pak Lek ku muni dawuh ngono kuwi, estu kuwi. Wis to, wis tenang-tenang, wis to, aman-aman Mas, aman. Wis to ora apa-apa. Weh, demo aku. Kula pengen semerep. Akhire keluarga karo keluarga H-7 iki. Ora pacaran karo ning Nila. H-7. Cethuk. Dilalah disisihne ning meja sandinge. Lah kula jek kelingan ning ketos niku kan enek apa wi warung apa, terus kula kon nyisih dhewe, aku nyisih ning Excelso nyisih jajal. Nyun sewu ning jenengan niku purun tenan mboten kula rabi kula ngotene. Ide ya lanang jagat to Pak Carik. Takoni. Des pisan, tatak tenan. Dalu ya ora kenal Pak Haji Beki kuwi ya an. Sing nasibe piye ora jelas awake dhewe Pak Carik. Takoni. Niku yen kersa tenan mboten. Kuwi bojoku iki pangan dingkluk ngene. Dingkluk tenan. Akhirnya aku tambah dingkluk ngene. Wonge tambah dingkluk neh. Gak gelem disawang, wajahe niku mboten purun disawang. Iki piye to iki? Bah iki. Ning nggih ampun ngoten ning, ningali titik mboten ana apa. Wong wis arep rabi karek wis dadi kok wis sisetan kok wisan kuwi. Nggih, wayah kula teng daleme niku survei, aku ya cek lokasi. Sowan, aku ya rada leda-leti ngono. Bojoku ya ndingkluk ngene. Jaga. Beda wong pondokan karo ora. Karena pondok pesantren ini tidak hanya mengajari ngaji, tapi pendidikan karakter. Enek wong sepuh kudune piye? Enek wong sing ora mahrame piye? Nggih to? Wah, niku tawaduk. Tawaduk tak teng mriku. Terus mari niku kof. Takwa niku kan mari tak huruf kof. Diwarai napa? Qanaah. Qanaah nrimo. Wah, saiki mampune jek iki, ya iki. Ora ngoyo-ngoyo temen sampai menghalalkan segala cara. Mulakno tenang to, damai to modele cah pondok iki. Ya saiki jek mangan tempe sik, ya wis lumpuk-lumpuk, engko nek liburan ngrasakne ning kafe apa wi kentang bakak goreng. Wis ngono kuwi apa tuku es Margono kae sor sengon. Saiki tirakat sik, kudung ya peneki. Kan ngono kuwi qanaah. Mari tak kof apa? Wau. Waraun, wong niku diwarai wirai. Wong ini pancen takwa tenan wirai, waraun. Ngedoi barang sing haram, barang sing makruh didoi. Mari kuwi huruf ya, yakin, mantep wis bahwasanya aku iki mang ibadah, aku ngaji ngakoni perintah Gusti Allah, golek ridhone Gusti Allah, aku insyaallah uripku ditata Gusti Allah. Nyapa aku wedi fakir, nyapa aku wedi melarat? Kaifa akhafu minal faqri wa ana abdul ghani. Kenapa kita takut akan kefakiran sedangkan kita itu adalah hamba dari Zat yang Maha Kaya? Nggih napa mboten? Dekengan pusat. Wis ngoten niku. Pun to jenengan ngaji yo wis to tenang. Bojomu yo minimal kaya Gusmu ngene iki lho. Rada srit ngene iki. Wis alhamdulillah. Piye ngene iki tatak Pak Carik, nek ora kemlelet arep piye awake dhewe selain nek apa-apa panjenengan. Gitu. Alhamdulillah pun ngoten mawon lah. Ngoten mawon. Penting Mbah Yai Dardiri niku sehat. Jenengan sakderenge ngaos, sakderenge napa, ngoten niku difatihai Mbah Yai. Niku salah satu sababul futuh. Salah satu sababul futuh niku uwong niku sregep ndongakne masyaikhe. Dongakne kula niku teng pondok riyen ngoten niku. Mbah Yai kula niku pun sugih-sugih kabeh pangadikan ndongakne, seken ndongakne sehat. Sing ngengken pengurus, kanca-kanca sing senior, ndongakne sehat, Mbah Yai rezekine lancar dan sebagainya. Ternyata itu menjadi sababul futuh. Sababul futuh akhirnya kebutuh, kebuka, awake memahami ilmu sing munggah awake angel malih gampang. Tapi sing ahli wong pinter niku mboten enten. Eneke wong iso krana kulino. Nggih, jenengan wis ora usah ceklek pomo niki, "Gus, kula niku angel ngeten-ngeten ngene." Pokoke mempeng terus, mempeng terus. Kula mbiyen duwe kanca keterane dijejer terus, tapi bocahe mempeng. Masya Allah, mulih niku lho paling yo barokah mempeng niku wau. Dadi wong mulya. Dirabi. Oh, napa niku dipek mantu kiai gedhe. Jadi ning pondok ketarane ora pinter, tapi bocahe mempeng tenan. Mulane sabatul ilmi bil mudzakarah. Melekatnya ilmu itu dengan mudzakarah, bolan baleni. Sakniki yo wonge yo pinter, yo iso. Terus jenengan aja ninggalne khidmah. Lah sakniki bocah pondok iki kadang sing ilang niki lho, Pak Haji. Ora enek sing ewang-ewang ning dalem, ora enek sing ewang-ewang ning pondok. Kadang mari wisuda ngono moro-moro mulih. Lah niku aja sampe ngoten niku. Aja sampe ngoten niku. Khidmah sik. Khidmah ngulang, resik-resik, nyapo, khidmah harus pondok diniati ngladeni ilmu. Sabatul ilmi bil mudzakarah wa barakatuhu bil khidmah. Kuncine barokah niku khidmah. Wa naf'uhu biridho syekh. Terus nek pengen ilmune manfaat, golek ridhone gurune panjenengan. Piye gurune panjenengan bungah melihat panjenengan khidmah. Khidmah bungahno gurune panjenengan. Kula riyen ning pondok ya nyupiri, ya nyapu, wis ngoten niku ya nyapu, isah-isah. Padahal ning omah ya diisahne cacah, tapi wis ngoten niku mondok ini ngoten niku. Pun wallahu alam bisawab, mugi-mugi kabeh dadi wong mulya lah. Seneng pokoke nek nyeritakne wong ngaji pondok demen. Mulya tenan. Temen eh. Jenengan wis jenuh ya, wis mumet bare. Jam piro iki? Nyeluk wong-wong ngekeki hadiah eh. Seneni Mas Hafid tinggo panggah omong eh. Aduh, demen aku tapi. Ya kadang awak kula iki kaya lara dadi kaya ndleming ngene iki. Santri niki sing paling tebih pundi ngeten iki? Mana kamu rumahnya kamu? Blitar. Wah, sok mben kula Agustus ning Pacitan insyaallah. Cobi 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 Pacitan Pacitan wis pirang tahun ini gini. Piye, Dol, golek sing omah ngendi kowe? Ya Allah. Ini nano. Eh? Wes. Ringin anom wis rungkat nek badal. Nek mantane badal rungkat pisan. Diomongi ora oleh pacaran malah pacaran, akhirnya rungkat. Eh, niku lho, Pacitan, Pacitan. Lah iya, wong padahal Tawangrejo karo omah kuwi cowedhek lho, kok ya jek enek sing teko ngene iki ya pengajian. Padahal ndiki tas rutinan lho. Ngeten iki rutinan ya teko ya wau dalu. Wah, pancen ya demen ya. Iki lho. Ya Allah, muga-muga dadi wong mulya kabeh. Salam-salam cobi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Antika. Antika. Tik. Rumahe pundi jenengan? Pacitan. Omahe Pacitan. Pun pirang tahun teng Syafaatiyah? 1 tahun. 1 tahun. Lah kok bisa nyampe sini, apa orang tuanya alumni apa tanggane apa dulure? Kakak alumni. Oh, kakak alumni. Perempuan? Laki-laki. Laki-laki. Sudah boyong? Sudah. Oh. Wah. Kakaknya dereng? Sampun. Wah, kakaknya sampun boyong. Nggih. Terus kamu sekarang kelas berapa, Tik? Kelas 8. Kerasan teng mriki? Alhamdulillah. Napa sing dadekne kerasan ngene, Tik? Sing dadekne kerasan napa, Tik? Ya sing ngene iki santri, ya sing ngene iki wis mek ngene damai. Napa sing dadekne kerasan? Eh? Ora nganu pulang setahun sekali berarti? Mboten. Loh, lah nek wangsul sak wulan pisan. Hah? Napa? Wangsul teng Pacitan lho maksudnya. Nek saged wangsul nggih wangsul. Oh, nggih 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 setahun. Rencana sampai pirang tahun mondok teng mriki, Tik? Hah? Insya Allah 6 napa 3. Masya Allah, luar biasa. Semugi-mugi lancar, tepuk tangan. Oh, izin wis ngene, lingguh ngene, izin, izin, lingguh, ya, ya lingguh. Nyapa? Miko dudo lambemu ora ngawut. Aja ngrusak tatanan dol iki. Miko iki Miko iki hadrohku niku JMTS kunir barang krana wonge gedhe karo kancane iso diceluk dudo iki lho. Jan badol iki. Jan bullying kowe iki. Heeh. Kuwi uduk dudo kuwi. Apa warok. Ora. Miko nesu. Eh, Tik, sampai 6 tahun rencana. Sekarang MTS kamu. Sampai MTS, sekarang MTS. Nggih. Oh, nggih nggih nggih, alhamdulillah. Kamu ngapal nih, mboten? Hafalan? Nggih, surat penting. Dalem? Surat penting. Oh, tasih surat-surat mawon. Nggih. Tapi rencana pengen hafalan sedaya. Nggih, insyaallah. Masya Allah, mugi-mugi dipun lancaraken kalian Allah Subhanahu wa taala, dipun ijabah. Nggih, lho, tenan. Sampeyan nek pengen bungahne wong tuane to? Nggih. Lah, nek pengen bungahne wong tuane, berusahalah menjadi sholahul abna yang memiliki ilmu yang manfaat dan barokah. Keranten niku afdhalur rizki, rizki sing utama niku. Wis muga-muga hasil jenengan, nggih hasil Mbak Antik. Pun ngoten mawon nek ketake isin ketoke nek wedok isin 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 ndang disangoni ngono ae. Krana omahe Pacitan niki disangoni Pak Wabub. Tik, engko terserah lah kancane dijak maem ya ora apa-apa, kok pek dhewe ya ora apa-apa. Kalih Pak Wabub disangoni 1 juta. Matur suwun. Tapi nek dawuhe anu Pak Carik aja langsung mulih ning Pacitan lho. Engko sangone 1 juta mulih. Eh? Nggih. Wah, benjing liburan? Oh. Heeh. Kalih niki Aulia apa? Davi hijab style. Oh, kayak 15. Akeh weh, wehno kabeh 15, engko gen dikekne kancane sak kamar. Matur suwun. Ngono lho, delokno. Konaah to. Delok senenge wis koyo ngono lho. Cah pondok iki penak. Lah iki nek ning omah ngono nyenengne ngono beh. Ya wangel. Kayak kudung ngono wis. Eh. Margono tak kei sarung ngono mlecur. Nyenengne wis angel pisan. Heeh, njaluke tas. Heeh. Isin ta nek ditakoni. Berarti ini ki pengurus sing ireng-ireng. Ireng klambine maksude, wonge putih, wonge putih. Gelo engko. Heeh. Tik nganu, ada yang kenal sama hadroh kula? Enten. Sinten? Mas Fikri. Lho, Fikri. Ah. Margono ra payu. Fikri, wong mengikuti Fikri sering. Nggih. Napa sing diremeni saking Fikri niku? Heeh. Eh? Ganteng jarene kancane. Heeh. Nggih. Kancane ra trimo kabeh. Eleh apa-apa jarene ngono. Lah karepe cah-cah iki kon ngefan cah-cah ngono. Tapi iso Fikri tok ya. Nggih. Nganu Margono mboten. Ngguyu no iki piye iki no. Apa dibarne hadroe iki. Pun nggih. Nggih, Tik, wis ngono isin ketoke. Nggih, matur suwun. Dungane damel Pondok Syafaatiyah apa dungane, Nduk? Dungane semoga Pondok Syafaatiyah mugi-mugi Mugi-mugi muridnya tambah kathah. Heeh, amin. Istiqomah. Amin. Nggih, pun mike jikoken Pak Sigul. Sing alus aja ngedeni, cak cilik. Assalamualaikum Ngedeni ae. warahmatullahi wabarakatuh. Heeh. Tapi ngeten iki ya Allah, cah pondok iki nyenengne ya. Maksudnya apa? Pacitan lho. Pacitane mondok teng mriki golek ngilmu. Lah iki sing cedhek-cedhek kudu luwih semangat ngoten lho. Enek pondok-pondoke diramekne ngoten, tapi ya digoleki sing ahli sunnah wal jamaah. Sing kiyaine jelas, mondoke ning ndi. Kok aja celometan edol iki. Terus nganu, oh, isin karo Pak Lurah iki lho. Pak Lurah rung paham ini, Pak Haji Jaroh krana saba pondok wis rada paham nek cacah iki rada kentur ngono iki. Pak Haji Jaroh rada paham. Nggih ngoten niku umate Margono ngoten niku Pak Haji. Ngoten niku potongane. Niku apik ya krana macak hadroh niku. Niki nek apa tiyang sepuhe, wong Tawangrejo apa wong endi ya iki? Ki rata-rata wong endi ta iki? Mosok Kediri ya teko? Pundi? Keras. Nek kuning niku. Tulungagunge pundi Bu jenengan? Ngantru. Oh njajal kuwi ngantru, grup ngantru kuwi piye? Mae badal iki. Nek iki sepuh ngene kok deni ora apa-apa Pak Sigul. Denono. Salaman, kok salaman. Salam. Aku guru-guru cah hadroh pekok-pekok iki lho, budrek aku. Salam, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten, Bu? Dipun tepangaken kula Siti Hasanah saking Pojok Ngantru Tulungagung. Oh, lah jenengan wau dalu nggih rutinan? Alhamdulillah kula rutin malam Selasa kali malam Jumat. Alhamdulillah. Pun pinten wulan ngoten niku? Kula nurut panjenengan ket milai anu 1920. Piye sik sik piye piye iki? Sik sik setunggal piye maksude? Aku terangno. Kula mengikuti panjenengan. Eh? Kula mengikuti ngaose panjenengan. Nggih. Ya, pun 1920 dereng merdeka lho, Bu. Wah. Pondok dereng enten niku ST. Sik, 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 sik. Tenang, tenang, tenang. Sik, aku budrek aku ya. 1920 niku lho, Gus. 1920 piye to, Dol? 2020. Nggih. Wah. Lha iki lek bener lek ngomong ora? Ngapunten. Heeh, Ya al Allah. ilmu fi shighor kan naqsy al hajar to. Nggih. Wong ini ilmu dincepne jek cilik kaya diukir ning watu. Tapi nek sepuh ngene iki yo wis esuk-esuk takoni, "Mambengi Gusti bahas apa apik?" ngono. Lah wong taun iki lho 1920. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa, pancen nggih tiyang nem biasa, Bu, ngoten niku. Nggih. Tiyang nem ngoten niku. Eh? Bu sinten namine? Siti Hasanah. Nggih. 1920 pun mengikuti kula. Nggih. 2020, sik to 2020. Oh iya wis enek majelis. Jenengan wau dalu manggene teng pundi? Kula enten Sorsengon, Gus. Sak grup niki. Nggih. Ngeten iki numpak napa? Alah, niku lho anu penter niku nunut rencang niki. Oh, nunut rencang, urunan ngoten niku. Nggih. Niku Senin Kemis istiqomah. Alhamdulillah kula nggih. Terus ngoten niku niki damel motivasi santri. Nggih. Ngoten niku jenengan niku kok iso istiqomah ngono iki napa? Gus, kula ngeten. Mike Gus. dilek nggih. Nggih. Kula rumiyin niku sakderenge Ngaji. kakunge meninggal. Oh nggih. Kula niki didrosi kula kan istiqomah ngaos. Sing nirosi kakung. Nggih. Terus? Terus mari ngonten, nggih kula turut niku bar kawan dosane niku kula pun mengikuti panjenengan nggih, nderek narian nggih. Ngoten niku Terus, kula. terus. Nggih. Terus pripun? Nggih alhamdulillah dugi sepriki Kok kula. iso istiqomah niku Nggih, napa oh. sing dirasakne ngene? Kula manah kula saestu lho, Gus, kula mboten gawe-gawe. Kula niki alhamdulillah manah kula tenang. Damai ngoten. Damai nggih. Lho, sinaosa kula niki mboten gadah yatra lho kadang-kadang niku lho, Gus. Lah mboten, lah dat pundi mboten enten sing ndak madosne kok kula nggih. Lah napa aktivitasnya jenengan? Kula nggih rumiyin ngarit, nggih saniki nggih ngarit, ngarit mendo, Gus. Mendone pinten? Tiga. Damel kesibukan, Gus. Nggih, putrane pinten? Kula kalih. Teng griya hiburane ngarit tok. Nggih, mboten enten tiyang ngengken nyambut damel kok ya. Oh, tapi cukup toh. Nggih, sak anune nggih cekap. Senin Alhamdulillah, Gus. Senin Kemis ngaji, ngoten iki wis do men manggene ning Sorsengon. Nggih, kadang Sorsengon, nggih mengke nek ne bidal siang ngoten nika enten dalem nika enten Sor Gapalu nika. Oh nggih, ya Nggih. Allah. Biasanya nyapu barang. Nggih. Ngalap barokah, Gus. Jadi walaupun mambengi wis ngaji terus sakniki teko neh ngono terus pripun to? Motivasine apa to, Bu? Ya Allah, Gus, saestu kula niki manah kula saestu. Semer panjenengan niku lho kula jan tenang. Ha, gila gila. Lho, nggih. Kuwi lho kaya barokahe huruf Lho, mim mang lho. saestu, Gus. Iya ta? Barokahe huruf mim mang lho. Nggih. Taj'aluhu malikan minal khalqi wau. Nggih. Dadekne wong niku wau akhirnya ditampa di antara para makhluk. Niku wau barokahe mang ngoten niku. Mulakno iki lho jek jerene enek lho, enek sing piye kae sak kancane muni apa kae mang jajal. Nah, ngadeg-ngadeg cobi pripun? Mike diwehne kancane pripun niku? Piye-piye iki jajal? Enten badan sakit sedaya niku lho, Gus. Sakal mantun, Gus. Ya Saestu. Allah. Nggih, ya Allah. Sampai kaya ngono kuwi. Kula pas enten mriku nyapu tok, Gus. Lah sapu namung kalih. Ya Allah, akhirnya kula winginane kula botak sak gebok. Digak sak gebok rodok kerep e. Nggih. Kula Iki lho no, kowe nek lara kabeh nyapu wae. Heeh. Kula wingi kalih Lah margono siram-siram titik di video. Guse gendelok. Barno ra telaten telepon damkar ndik wingi. Ndik wingi telepon damkar Pak Haji Margono. Nganyelne yo nembung Pak Haji apa ora kuwi. Gus, Nggih. panjenengan niku jan rumaos kula. Wah. Jan bersinar-sinar ngoten lho, Gus. Wah. Iki lho no. Saestu lho, Gus. Sepurane lho ya. Ya, sepurane. Nggih lho, Gus, ya Allah. Bersinar, Nggih, pancen. bercahaya. Iya. Berarti raine kaya Gus Iqdam kaya lighting. Nggih. Nggih, Gus. Enten griya kula masak napa niku kula nggih nyetan jenengan lho, Gus. Kowe masake ngrungokne kula. Nggih. Ora waleh, Mboten blas. Bercahaya. Ya Allah. Karo lampu iki padang ndi? Itu seperti di langit ada matahari bersinar menerangi bumi. Iki wis khilaf iki. Budrek aku. Heeh. Di langit ada matahari wis nyanyi. Wis, Pak Carik budrek. Niki dia disangoni. Kak. Eh? Gus, kula nyuwun doa barokahipun, kula pados ilmu saking Yai Bahak Nggih, Gus Bak Rembang. Anu pojok. Oh nggih. Ngene Mbah Natok, Yai Natok. Nggih, terus? Mugi-mugi kula angsal ilmu ingkang barokah. Manfaat. Nggih, saged nglampahi kanthi istiqomah lan tumakninah nggih, Gus. Nggih. Garwane sehat toh? Lak bapake pun meninggal. Garwane jenengan? Nggih, tapi Putra- bapak sambung wonten sing biasa kula jak ngaos teng daleme panjenengan. Putrane pinten jenengan? Asline 6 kantun 3. Poh, Nyuwun doa barokahipun, lah sing doa tiga Fatihah. Teng pundi? Pertama meskram, terakhir meskram. Oh, Ingkang meskram. nggih mbajeng. Tak kira nek wis nganu. Mbajeng nanu meninggal. Gadah yoga setunggal. Nggih, mugi husnul khotimah. Amin. Amin. Kalih bapak kula pun meninggal. Nggih, mugi-mugi husnul khotimah sami bapak kula nggih pun. Nyuwun doa Fatihahipun, Gus. Nggih, mungkin difatihai bareng-bareng kabeh. Kalih mbok kula sakit, Gus. Nggih. Kadose omah ngarepane jenengan ya nek sing lara. Nggih, kula sakit kok, Gus, nggih. Nggih, ana suntik. Suntike ning jenengan mantun alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah mantun kok, Gus. Wis budrek aku. Pelanggaran sit. Pun niki entuk rezeki didum sak grup. Saking Pak Wabub kalih enten saking dari donatur acara 1.500.000. Ya Allah, amin. Mugi-mugi kathah barokahipun, mugi-mugi ingkang maringi, mugi-mugi diparingi selalu kesehatan, panjang umur, umur ingkang barokah, rezeki Amin. ingkang banyak ingkang barokah. Nggih, Gus. Nggih. Niki diparingne Bu Siti jenengan ketoke wis bercahaya no. Amin. Gus, mugi-mugi selalu sehat ya, Gus, jenengan. Nggih, mikir diweh-wehne ya. Bu Siti piye iki? Wedhuse piye, Mang? Ngapunten, Gus. Ngeten iki kula pancen nggih mboten anu. Heeh. Kula Yen pun nate cethuk kula, Ibu. Alhamdulillah nika meri anu jenengan maturi joget-joget nika lho, Gus. Heeh. Nggih. Nika kula panggih panjenengan. Mike aja diguwak ngono kuwi. Oh. Nggih. Nggih. Meri jenengan joget-joget nika lho, Gus. Nggih. Pun santri-santri mriki didongakne ilmune manfaat barokah. Nggih, ya Nggih. Allah, mugi sedaya adik-adik santri dipun paringi kelancaran bertalabul ilmi nggih gedhe. Tolabul ilmi. Bertalabul ilmi. Tolabul ilmi. Nggih. Nggih. Ndredeg Pun. kok, Gus. Wau dugi mriki jam pinten? 8. Bakdo Isak. Bakdo Isa. Nggih. Nggih, pun dahar. Dereng. Nggih pun, mengke wangsul dahar. Nggih. Nek tasik nasine lho, Gus. Nggih. Nggih, 1.500.000 mungkin didum nggih. Nggih. Cukup. Alhamdulillah. Nggih. Cekap nggih mboten cekap ning nggih, Gus. Alah tak longi malani kok. Aja. Oh iya wis. Pun ngoten mawon nggih. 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 Kudunge 7. Kudunge 7. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Mugi paringi, mugi diparingi kesehatan lahir batin. Amin. Pun. Paringi rezeki ingkang kathah. Pun Nggih. ngoten mawon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun jan wong rena-rena kaya ngene lho. Ya kuwi lho barokah ngaji jarene bercahaya. Wajahe kaya lighting. Hah, budrek aku ya wong-wong iso kaya ngono ya. Nek iki cah cilik sing iso solawat apa? Yang bisa solawat apa ya? Naria isone. Napa Asgil apa Busra apa? Sing diceluk sitok kas apa wis iki? Wah kalau pinter perempuane lho, perempuan ngadeg to weges lho bocah kudung coklat mburi. Lunglungane mike lunglungan. Areke teges areke. Nyun sewu lho, Pak, nganu sarungan liwat ning sandinge wong wedok iki, Pak Sigul lho. Mluworot ae lho. Harimau piye? Ora lho iso sampai bercahaya di langit ada. Yes, wong-wong iso kaya ngono ya. Iki sanoke sesuk enek tarkam ya muangkat iki mak-mak iki sesuk. Salam, Dik. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Yasmin. Yasmin, luar biasa. Yasmin daleme pundi? Pikatan. Pikatan. Kalih lapangan pacuan kuda pundine? Lere. Lere. Pengen dados napa Yasmin benjang nek besar? Mondok. Wah, tepuk tangan buat Yasmin. Yasmin sakniki kelas pinten? 3. MI. Nggih. Oh nggih. Tunggale pinten gadah Mbak, Mas, napa adik, napa? Mbak. Berdua, tunggale dua. Nggih. Oh nggih. Kok pengen mondok teng napa Yasmin? Pengen dados napa benjang? Menghafal Al-Quran. Masya Allah, tepuk tangan. Pengen jadi hafidho. Coba mau melantunkan sholawat apa Yasmin? Sholawat napa sing saged bebas pun. Mungkin ditabuhi kalih Mas Badol. Sholawat? Sholawat Azril. Monggo, monggo. Wis biyen cilik kok. Ya, salat asli ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub. Tibbil qulub. Oh iya, kelihatan. Gak apa-apa. Lanjut, lanjut. Wa afiyati abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Pun Yasmin niku wau namine sholawat tibbil qulub nggih. Nggih, napa sholawat napa? Tibbil qulub. Tibbil qulub nggih. Mugi-mugi Yasmin pinter, sekolahnya lancar, solihah. Niku wau tindak mriki kalih sinten? Bapak Ibu? Kalih Ibu. Kalih Ibu. Kalih kakak. Bapak sehat? Sehat. Alhamdulillah. Mugi-mugi sedaya sehat nggih. Nggih, sering nderek pengaosane Gus Iqdam napa sering? Sering. Teng pundi mawon? Teng markas pernah. Terus? Teng dalem Pak Kaji Beki pernah. Oh pernah, cetha banget lho ya. Heeh, malah kelingan anakku wedok aku. Ha iya piye pancen duwe tenan kok. Sing nomor loran wedok anakku, lemu ginuk-ginuk-ginuk prenges ngono. Penak nggih sawang-sawangan yen. Muga-muga ya gelem ngaji sok. Yasmin niki dihadiahi karena sudah sholawatan nggih. Napa kok sering nderek nek ngaji teng markas sampai teng daleme Pak Haji Beki? Napa sing disenengi napa? Napa seneng kalih tim hadroh? Nggih. Sinten nek cara tim hadroh sing disenengi sinten? Yasmin. Mas Margono. Gedhe-gedhe kono. Beh iki ratemu iki. Sinten? Sing defend sinten? Mas Badol. Oh Badol. Kuwi disapa titik Dol, gen marem. Nggih Dik Yasmin ngono lho. Ya ora ngerti lho nek jodohmu isih mene umure. Sing grapyak karo wong Dol. Sapa nang titik ngono? Dik Yasmin. Ora muni niki. Oh nggih, niki. Ketok tolol ngono iki. Nggih. Nggih nyandungakne Mas Badol nggih. Nyandungakne waras. Aduh, Badol. Ngepen Mas Badol teng napa ngepen Mas Badol? Yasmin. Suarane bagus. Wah, kuwi lho suarane bagus, pertahankan. Nek Mbah Margono mboten ngefen Yasmin. Mboten. Mboten. Mohon maaf. Aduh. Sesuk iki kudu kok teri es iki no. Bahaya iki. Iki bitinge Badol iki. Dapat sangu berapa Pak Sabar itu? Dapat sangu 600.000, kudungnya 3. Oh, kudungnya sekawan, nggih. Nah, doanya untuk Pondok Pesantren Syafaatiyah apa Yasmin? Semoga santrinya rame. Amin. Tambah jaya. Amin. Tambah istiqomah. Masya Allah, amin. Nggih. Pun? Pun, nggih. Ngapunten nggih, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lho, lucu ya, mentale tapi sae lho. Ning ngarepe wong sak menten mbane nyekel mic, wah nek ra tau ya ngompol. Lha wau Bu Siti ya 1920 kok. Heeh, nggih pun tapi top, jos. Pun gek maem urung sarapan kok. Nggih. Nggih, pun dalu niki. Nggih, sareng-sareng bareng-bareng maca selawat nariyah nggih. Nah, maca selawat nariyah, ashil, mengke gen ngerti. Niki mengke sing diwaca selawat nariyah iki sing piye engko gen roh. Barokahe kathah selawat nariyah niku nggih nyepetne hajat-hajate panjenengan gen diijabah niku nggih saged. Ashil yen gen didohne saka fitnah, balak, sembarang kalir wis sing elek-elek. Terus mengke maos tasbih gen dirahmati kalian Allah Subhanahu wa taala. Terus mengke maca donga sapu jagat gen dikeki kesaenan donya akhirat. Nggo sareng-sareng. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihi al-uqdu wa tanfariju bihi al-kurabu wa tuqada bihi al-hawaiju wa tunalu bihi ar-raghaibu wa husnul khawatim. وفي وقنا عذاب النار. Monggo sareng-sareng nyuwun ngapunten dhateng Allah Subhanahu wa taala, diketuni dosa-dosane.